saking kelompok 6 badhe damel Putri Adus. Tepangaken nami kula Maulidia Mamotul Rohmah, absen 11. Tepangaken nami kula Tiara Farida, absen 20. Tepangaken nami kula Maskana Dia Junita Sari, absen 9. Tepangaken nami kula Muhammad Zainul, absen 14. Teng mriki kula badhe maosake sejarah Putri Adus. Sejarah Putri Adus. Jajanan Putri Adus inggih punika salah satunggaling jajanan manis saking Pulau Jawi ingkang mèmper jajanan jajan mendut. Putri Adus inggih punika jajanan jadul rupinipun hal glepung berwarna-warni ingkang dipun isi kaliyan enten-enten utawa unti, manis lan dipun siram kuah santen kentel. Boten wonten filosofi lebet bab penamaan jajan puniki. Nami Putri Adus dipun pendet amargi bentukipun ingkang bulat lan berwarna-warni layakipun satunggal tiang putri. Lajeng disirami kuah santen kentel ingkang kados saweg dipun adusi. Lebetake 20 gram glepung maizena, setunggal sendok teh uyah, setunggal sendok dahar gula pasir, vanili sakcekapipun, lan lebokake 500 ml santen. Saderenge komporipun dipun sumet, kita aduk rumiyin ngantos larut. Menawi sampun larut murupake komporipun, lajeng masak sinambi diaduk terus ngantos kentel lan mletek-mletok. Lebetake 120 gram gula abang, setunggal sendok dahar gula pasir, setengah sendok teh uyah, setunggal helai godhong pandan, lan 90 ml toyo. Masak ngantos gulanipun dumugi mencair. Tambahaken setengah klapa parut, lajeng gongseng dumugi sekedhik garing. Lebetake 250 gram glepung ketan, 20 gram glepung beras, setengah sendok teh uyah. Aduk ngantos rata. Lajengipun lebetake 250 ml toyo anget. Lebetake sakedhik saya sakedhik ngantos saged dipulung utawa diuleni. Aduk-aduk sinambi dipun sukani toyo anget. Uleni ngantos kalis kangge adonan kasebut dados rong perangan, terus dipunsukani pewarna. Isi kulitipun kaliyan unti klapa, lajeng benerake alit-alit. Lebetake godhong gedhang dhateng tebusan lan olesi minyak.
suka dhateng wadah lajeng ing guyur kaliyan duda santen. Putri adus sampun siap dipunsajikaken. Cekap semanten saking presentasi kelompok kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.